tumuju ana ing kraton Majapahit nggelar jajan ing kraton Majapahit. Yo mergo saka pamitungi Kanjeng Dipati Hindawardana ngrembaka ning para kawula ing Kabupaten Kediri satemah mahanane rupa ing papan. Pinangka sarana Kanjeng Dipati Hindawardana bisa mulyakake para kawula ing Kabupaten Kediri. Aku lan kowe bisa nggelar jajan ngringkihake kawibawan ing kraton Majapahit. Nanging sadurunge aku lan kowe budal tumuju ing kraton Majapahit, kadya parang siagane para prajurit ing Keling Kediri. Amit sewu dalem. Kula amung ngamirsani kiambak. Prajurit kula 30 gelar sampun siap siaga. Tumuju ing Majapahit. Bagus. Pancen kuwi sing tak jaluk. Mula aja nganti kendhat ing kapretnan. Siaga bedhama tombakan Palwana. Wektu dina iki budaling para prajurit ing Kediri tak borongake lawanku. Amung enggal budalaku. Senopati Singoyuda. Kula golek ana Majapahit. Senopati Singoyuda ing kraton Majapahit. Nuwun sewu. Kantos panjenengan ngirit kabehing para prajurit wonten
tepis iringipun Majapahit. Estunipun wonten wigatos menapa? Nganti aku ngiring bergataning para prajurit kanthi gawa umpul-umpul bandera rontek mundi dawuh saka ngarsa dalem Kanjeng Dipati Grindawardana teng supaya di waktu dina iki mleket kawi wonten ing Kraton Majapahit yen perlu Rawi Jaya Kertabumi nyembah marang dalamakane Kanjeng Dipati Keparat murang tata.
gemoy. Tuwe. Kene. Ketuaan. Ano bego wis tuwa. Aja maju. Hei! Musuh aku. Kowe dhewe ora ngatasi. Aku dhewe ngatasi. Iya. Tak keloro kancaku. Sawo. Sing lagi metu SMP. SMP. Cilik bocil gas. Dino iku. Loro
Balik. Weh, ngawur kancam. Jangan noy. Sirani iso dono. Kleru. Gin. Dia apaan lagi? Gin. Apaan? Yo, aku nganggo kadak, Bro. Kowe nganggo kodhok. Iya. Iya, Bro. Ajab kebon. Son. Ya, Bro. Kada obat. Kita tunggu. Kada uang. Kada musoe. Kada uang kene bega. Kada. Ono syarate. Apa? Izin kok izin. Izin mah. Izin kok izin. Oke. Ojo dhuwur-dhuwur kowe. Katok lho, katok. Rada cepet.
Ini ora sah dadak sumber ana pengarepanku. Yen pancen kowe lancurin jagat ana Mojopahit, maju sama apa mati. cukup. Ora ana tinanu mati saka planeta. Ya terus bantu kowe. Coba sawari. Ya.
Jroning